Yogi ugi sedaya para kanca saking paguyuban pelestari kebudayaan Jawi Sidoarjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurban kula dumateng Bapak tuan rumah Bapak Busen dalam Ibu yang putih ugi ingkang Sawkarahayon Mas Hari Mbak Nita kata-kata lumpen yang uti saking Jatikerto. Kurban kula dumateng para warga RT 24 Lontar Kidul ingkang bagya mulya. Sing kuwasa berkait bintang moho kawasa ugi tansah kapatedhakno dumateng panjenengan dalem panjenengan sedaya lan kula. Puja lan puji syukur kalekasaning Gusti dat kang murwendat Allah Subhanahu wa taala dan ingkang sampun paring pinten-pinten kaberkahan saha kanikmatan tumrap panjenengan sedaya lan kula. Salam ugi salam katur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah saha paring tulodo lumantar agama Islam. Pun paring syafaat nyuwun panjenengan gesang alam donya ngantos turukaning jerakan. Sedherek para bapak ibu ingkang sami rawuh ingkang gahan mangke dene hajatipun Bapak Busen Ibu yang putih saha Mas Hari Mbak Nyoranita wekdal siang punika senajan sampun sonten kula wastani siang awit tasih padang gelar dicara tedak siten. Napa tedak siten menika kadang kan apa sih tak jane tedak siten kadang tanglepe kan ngoten. Dadi tedak niku medun nggih. Siten niku dari saking kata siti, untuk siti ku ya. Siti anakku ya. Dadi maksudnya lemah. Dadi tedak siten niku lare medun lemah ingkang kapisan. Winastan tedak siten. Kapan gelare tedak siten? Tedak siten menika dipun gelar menawi putra walare sampun ngajik yuswa utawi umur 7 wulan. Lah kok kadang ana sing wis setahun bari ulang tahun mboten napa-napa. Bapak Ibu keparenga kula maosaken urut lampahing tata cara tedak siten sonten punika ingkang angka setunggal mijil. Angka kalih bangke sungkeman. Angka 3 niti jadah atau mindak jadah. Angka sekawan minggah ondo, angka gangsal udun lemah. Angka 6 wijian, angka 7 dolanan saklebeting kurungan. Angka 8 jamasan. Awit adicara tedak siten menika gandeng kalih akikah. Adicara ingkang angka 9 nggih nigas kuncung utawi potong rambut, mangke dipun iringi kalian sholawatan nggih kula tulung baus ugi ibu-ibu pun nggih. Lajeng ingkang angka 12 sampun busana ganti rasukan atau ganti pakaian si olah. Angka 11 nyebar udik-udik dene kamungkasan angka 12 wilujengan. Saking kok sepuh ingkang satu luring budi mriku kala wau urut rewencening adicara tedak siten ing sonten menika pramila pinangka pambiwara kula nyuwun tambahan pangestu panjenengan mugi lampahipun tedak siten ugi akikah ananda lafanya ola juna palada purwo madya wasana tansah pinanggih rahayu kang tinemu raharja kang sinedya nuwun. Surya kaping 9 sasi Februari warsa 2026
badhe kawiwitan dening Mijil Ananda, lavanya Ola Yuna Palada, kairing gending Sri Katon. Sajogo Mijil anenggih lavanya Ola Yuna Palada ingkang agem busana sawana prasaja kapit dening bapa lan ibu tumuju ing sasana tedhak Site. Tekalipun sami kandhek badhe aturaken sungkep marang Mbah Kun lan Mbah Putri. Adicara kanggo kalih sumpeng Mbah Kun Mbah Putri. Mbah Kun Mbah Putri kepareng kula sowan ing ngarsa panjenengan. Sapanunggalipun kula pamilah sapa donga punggagenipun kula Mama Putri punika saged kasembatan dados putri ingkang migunani tumrap agama bangsa lan negara. Jogir anakku sakwa ugi putuku Mbah Kun lan Mbah Putri nyuwun pringarsane Gusti uga anggur kula wentah ulang urip marang putri-putrimu uga dewi jabai Gusti kang akarya jagat Jogir. Nunggih Mbah Kun Mbah Putri bingeng pegalih boten kados wekdal punika awit putra wayah sampun ngancik 7 pramila tambahing pangestu badhe ngayahi jejibang gesang urip ing pagdaya agung abdi cara sumpung pangabekten sampun kapurwakan. Adicara salajengipun anenggih ngiti jadah utawi ngidak jadah. Bapak Hari Mukti ugi Ibu Nyoranita tansah ngapit putri kinasih anggenipun ngiti jadah utawi ngidak jadah. Saya dipakai mas, ya Pak. Mimpi jadah utawi minggat jadah jadah ingkang angka setunggalan inggih jadah warni cemeng. Wujudipun warni cemeng putra utawi lari tasih nuduhaken pitulunganipun Gusti Allah saha tiyang sepuhipun kanggih gesanging ngalam bunda. Lajeng angka kalih jadah warni ungu asik kedua mas jadah warni ungu tegesipun putra utawi lari tasih nuduhanipun mudhun utawi ditunjuk kanggih nglampahi gesang supados langgeng rahayu sak tindak lampahipun. Ingkang angka 3 jadah warni biru inggih punika warni ingkang endah lan saged nglèremaken manah saha batinipun anggenipun ibadah ing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadah angka 50 warni abrit lan
Lanjutane apik. Putra kangenipun gadah kegayuhan ing cita-cita kangenipun ageng sanget. Tegesipun boten telah putus asa. Salajengipun jadah kangka gangsal warni kuning. Warni ingkang sumringah ulat esemipun tansah nyenengake marang liyan anggenipun sesrawungan. Ing pabrayan agung luhur budinipun kalajengaken jadah warni ijem. Warni ingkang dipun lampahi ugi margi ingkang dipun lampahi tansah manggih rahayu sedayanipun. Dene kang pungkasan jadah warni pethak warni ingkang sae utawi sinar nur cahya nur Allah lan nur Muhammad. Pratandha gesangipun tansah pikantuk ridhaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bosan Mas, I'm sorry. Orang miksi singkat. Oke. Nggak bisa mau. Nggak bisa. Adi coba kelajengaken minggah ondo. Minggah ondo saking tebu Arjuna, tebu saking tembung anteping kalbu mugi putra tansah ngadai sifat utawi watak satriya kados dene Arjuna mugi mukti sarta luhur budinipun. Ondo ingkang kapisan pitulungan tegesipun pitulungane Gusti Allah ingkang awujud kasih sayangipun Allah dhumateng sedaya manungsa. Ondo wonten angka kalih pituduh tegesipun petunjuk saking Gusti Allah dhumateng sedaya manungsa kangge nglampahi gesang ing alam donya ugi pikantuk margi ingkang leres. Lajeng ondo kaping 3 pitutur tegesipun pituturipun Gusti lumantar kitab suci Al-Qur'an saha pituturipun tiyang sepuh. Ojo nganti ninggalake tata krama lan suba sita. Ondo sekawan piwulan tegesipun sampunipun nampi piwulan saha pitutur mugi dadi sarane urip ing alam donya. Aja gampang umbar watak adikan adipun adipun ingkang angka gangsal piweling pituduh saha pitutur dadi sarana tansah eling marang Gusti Allah saha marang sakpadane urip ingkang angka piguna. Cah pinter piguna tegesipun ugi anggenipun pados sarana kangge gesang ing donya ngantos migunani ngantos ing belahan mangke. Dene ingkang angka 7 itu pilenggah inggih punika pilenggahan anggenipun pampar kangge makarya anggenipun sampun pikantuk piwulan saha piwulan ilmu kangge dadi sarana gesang ing alam donya. Sasampunipun minggah ondo nganti tratipun lenggah sawit nggih ana mas lamanya Olayuna Parada yaiku wancine Mbah Dun Udang putune sik kerantos Mbah Udang putune sik cah pinter wae cah cerdas jeneng. Putuku ayu dewe besok pinter sekolah yen wis nyambut gawe kudu mlaku Kalajengaken Mbah Buyutin
Bagusnya sampai ubah deh. Ye, sak sampunipun dipun kundang kalih Mbah Buyut ugi Mbah Pun. Putu putri tansah sumringah anglam-lami salajengipun adicara Midah Siti. Mandang saking kondo rapipun kalajengaken Midah Siti tai Midah Lembah. Lemah utawi Siti tansah papan kangge ujung lemah layah ujung bunder sesek ibaraken bumi bumlari jagat raya papan kangge upadi kula kaya saha kangge sang urip ing alam bumi. Ya salam. Adicara Midah Siti sampun kapuraken kalajengaken wijik kembang Tirta Sekartowo. Sulihipun dipun wijiki kanthi toya Sekartowo ingkang sampun cumawis ing Gendhoga Kencana. Kanthi lampana dipun wijiki déning sang ibu Loranita ingkang ajak mugi putrinipun Gunjang lan sampun dewasa tansah boten wonten alangan setunggal prapa-prapa. Sasampunipun dipun wijiki dipun basuh kaliyan tisu. Mangke supados boten teles kabeh. Purnaning adi cara wijik Sekartowo kalajengaken dolanan salebeting kurung-kurungan. Dolanan salebeting kurung-kurungan dipun isi dolanan tegesipun tiyang sepuh paripedal kangge dolanan supados lari saged nemtokaken menapa ingkang dados kekajenganipun supados saged nampuaken lampai desaning alam dunia. Ya, bapaknya gak melok lebih. Tasih dereng sadar kan dipun jogo mawon. Nah, jogo. Masuk bapaknya tinggal dulu. Ya, ayo dipun aja. Yes, ayo dari apa ya? Ayo berapa? Oh, saya kan sebenarnya duit nih, ngambil duit nih. Saya dibunuh duit kalau pulpen. Wah, ini kurang hitung gas. Jadi pintar boleh duit tapi gak soro-soro yang cukup tanda tangan kok. Iya, kurang sebisa. Nanti karena itu pintar boleh duit tapi pintar sekolah. Satu lagi ya, Satu lagi. Ini kesana duit kesana. Ini kesana berpopan itu. Duit itu disinggalkan dulu. Cemilin nih. Pilih mana?
Ya, boleh masuk ya. Iya. Iya boleh apa lah. Bingung. Bukan ini pinter dandan berarti ya. Jadi itu jadi pinter sekolah ya pinter dandan, pinter golek duit ya. Yes. Deh. Apa dari pinter apa? Nah, ini pinter aneh pinter ya. Sabar, ya. Bocah pinter sing dijual kaitan ya duit dan cah wedok senengane duit rata-rata kayak bojoku. Nggih, sing ngomong kalih niku pulpen. Dadi lek golek duit gak soro-soro cukup tangan oleh duit ya. Sekolah pinter sing nomor 3 milih lipstick guys, pinter maca cocok dari cah wedok. Nggih. Badhe kagelaran dicoro potong kuncup utawi tigas kuncup dumateng Mbah Hudi kekalih kula aturi lenggah papan sakawit saperlu dicoro tigas kuncup utawi potong rambut dumateng Ibu Buus. Iya, diputer nih. Tapi namanya ada. Monggo, Mbak. Ya Rasul salam alaika ya Nabi salam alaika Ya Habibi ya Muhammad
Ya arusal hafiqaini Ya mu'ayyad ya muhaja Ya imam al-qiblataini Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Angge jamasan toyo tur pitu warna dumateng Mas Hari iki Mbak Nyoranita katuran lenggah sakawit nenggo Mbah Kung Mbah Huti nyampur toyo tur pitu. Toyo tur pitu ingkang dipun pratisaken dening Ibu Adat Ibu Emi saking PPKJ Sumber Ujung Kadipaten Malang. Dumateng Mbah Kung Mbah Husen Satu-satu aku. Suara. nggih ingkang ongkos tunggal saking Sumber Kujur Lor. Kali ini jenenge Sumber Kujur Lor. Nggih. Sumber Kujur Lor kang kesudah dening Mbah Kung Mbah Putri. Nggih, kasihaken Mbah Huti mboten kesalutan, ya mboten apa-apa. Mbah Huti saking Jati Metok. Lah kuliah nggih. Wonten nggih jadi. Ya. Kalajengaken ingkang angka kalih saking Sumber Koncar Kidul. Ya, susah lucu siji loro telu deh. Ye. Mbah Huti, Mbah Kuliah monggo. Saking Sumber Kujur Kidul sampun dipun pinangkani kalajengaken ingkang angka 3 saking Sumber Kromoleo. Saking Sumber Kromoleo dipun sunat dening Bapak Husen Ibu yang Budi Soro Ibu Kuliah. Yeah. Kalajengaken angka sekawan saking Masjid Syekh Subakir Blitar. Kasuntak sekedhik boko sekedhik tirta mening didadi weninging kautaman keluarga Bapak Husen dalam Kolongso. Dening angka gangsal saking Sumber Candi Penataran Blitar. Saking Sumber Candi Penataran Blitar kasuntak dening keluarga Agung setunggal Bapak setunggal bilur Gumanti andadosaken guyub rukuning keluarga Agung ingkang angka saking Istana Gebang Blitar. Setunggal saking Istana Gebang Blitar kasundak kacampur dening para Mbah Kung Mbah Huti. Tirta saking Istana Gebang sampun kapurwaken kalajengaken ingkang pungkasan toya saking Patirtan Siti Hinggil Kraton Surakarta Haji Ningrat. Tirta saking Kraton Solo kasundak dening Mbah Kung Mbah Huti. Kalajengaken Mbah Kung Mbah Husen kersa nyampur utawa mudhun-mudhun. Nah, ben sampun cipute tadi. Cipute.
kapurakan anggenipun nyampur toya pitu ingkang maneka warna saking pundi-pundi kemawon sampun kacampur dening Mbah Purbawati kalajengaken ananda lavanya Olayuna Palada kersa siram jamas dipun jamasi dening tiyang sepuhipun kekalih saha Mbah wajah dulu. Nah, pengelolaan anggenipun jamasi Kang Putri Kinasih Mbah Lung Mbah Husen minangka panandha kasih sayangipun Mbah Kakung marang putra wayahipun. Kalajengaken Mbah Uti uga boten kanggo umur jamasi ingkang wayah kinasih nggih lavanya Olayuna Palada. Sabun kapurwakan anggenipun siram jamas ananda lavanya Olayuna Palada kepareng santun busana serawut. Ingkang jumlahe saking 7 sumber. Saking sumber Pucung, saking Koncal, saking Surakarta. Menika manut pelambangé tiyang separuhin dipun otak-atik yuk masuk. Awit tiyang Jawi menika nomor sekawan sumber pendidikan saking SLTA sederajat. Kirang tiga menika sumber pendidikan saking menawi saniki S1, S2 dan S3. Nah, pramila kula suwun ndongaaken mugi-mugi putu kula ingkang naminipun olah ingkang sampun dipun bedhasiteni mugi-mugi besok ngantos ngerayu menika ngantos sumber pendidikan warna pitu menika dipun raos sedaya. Mugi-mugi supados saged tiyang ingkang dipun pangkur sing hubungane kalih sekolahan menawi pemain pangkur sekolah jam 7 budasa kaya kene rasane wong dadi urip wirawiri sabar esuk angupaya kapinter